Innal muttaqin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum. Innal muttaqina satune wong sing takwa kabeh. Maksude takwa kuwi sing njogo. Fi jannatin iku ing dalam pira-pira swarga, basatina tegese pira-pira perkebunan. Ya bustan jama enak bahasa jen. Wa uyunan nan pira-pira mata air, sumberan. Jadi uyun jama ainun, maknanya ainun diantara maknanya apa? Mata air utain apa? Sumberan. Tajri kang lumaku apa uyun via ing dalam jannah. Wong-wong mutakin ning swarga akhidina hale kang jubuk kabeh. Mesti berhak ngambil halun utai akhidin udati halim nad domiri saking domir. Minat domiri sangking domir fi khobari inna ing dalam khobari inna. Maksudnya kan fi jannatinu khobar, no? Fi jannatinu kan khobar. Tapi karena huruf jer, dia jadi khobar itu hakikote muta'alake, no? Hakikote kan muta'alake fi jannatin. Berarti innal muttaqina ka inina, no? Ka inina itu sing gada domir, sing saat ini jadi sohibul hal, no? Jadi jenis apa? Halun minad domir sing fi khobari inna. Maksudnya buatan fi janatin, buatan ajanatin kan buatan gada fa'il, buatan gada domir nama. Tapi nama khobari inna sing asli ya. Ini ku muta'alake huruf jer nama. Muta'alake huruf jer. Jadi innal mutaqina iku ka'inina. Ka'inina ni a'khidina hale nama. Jadi halun minad domir fi khobari inna. Kata khobar inna hakikatnya nabo ka ini untuk mustaqirin, faham ya? Utau kanu atau istaqaru nabo kanu utawi nabo istaqaru. Leku kan kata domir nabo. Nah domir itu singkat itu sahibul hal nabo, singkat atas nabo sahibul hal. Akhidina hal ya wong sing alap kabeh halun utai akhidina itu jadi hal menurut domir saing domir fi khobar inna ing dalam khobar inna. Ini ku khobar nabo kanu atau ka ini, faham ya? Istaqaru utau mustaqirin. Jupuk ma ing apa wae atakang paring hum ing allazina atau sing kang paring hum ing allazina sapa rubhum pangerane allazina rupane ma atahum nasabi saking ganjaran. Nah kenapa mereka berhak mendapat surga juga berhak akhiri nama atahum rubhum pangeran damel illah damel alasan innakum kanu qabla dzalika napa muhsinin. Innahum saat temne al muttaqin iku kanu ana sapa muttaqin qabla dalika sedurunge mlebu swarga aitu khulihim. Tegese sedurunge mlebune mereka al jannah ing swarga iku muhsinina sing apian kabeh. Jadi mlebu swarga iku ya ana tiket, ana aturane yaiku kanu qabla dalika muhsinin. Fitnya ing dalam dunya. Kanu ana sapa ngake kalilan ing sithik banget minal laili saking bengi ma ana perkara ma ya jauna kang turu sapa ngake. Dadi kanu ana sapa ngake kalilan minal laili ma ya jauna. Dadi maksude ma ya jauna kalilan minal laili to ma ya jauna kalilan apa yang mereka tidur itu sedikit sekali. Lah iku kangkang wis mlebu bengi kan melekan. Cuma orang tiga apik kok ora tiga salat to den nama meleane bener wa kanu qalilam minallahi lima yahjaun. Jadi maksudnya mane teng mriki mboten nafi mboten nafi. Pokoke artine iku yahjauna qalilan minallahi wa yahjauna qalilam minallahi. Ko yahjauna maknane turu. Berarti kangkang wis mlebu kan yahjauna qalilam minallahi. Ya namun ada kese turu sapa ngake. Wa ma timma zaidatun zaidah. Oleh ngira Imam Suyuti ma napa? Zaidah. Dadi pokoke ya jaun gentine kata ya namun kok ketara ya namuna qalilan minal lail. Ya namuna qalilan minal lail. Wa ma timma zaidatun zaidah. Wa jaun te ya jaun khobaru kana dadi khobare kana.
Wakolilan udah kolilan berfun dorof. Eh ya namu nanti saya turu sokong aja di zaman endam zaman ya sirin kang sidik menaleri saya butuh fungi. Bon itu titik rasa buoca wai saluna aksarohu. Saya kan kayak tong lakon ini loh. Iku busak wae napa. Sing penting ya namuna fi zamanin yasir minal lail mun titik no. Mergo nek terusane kowe gak mlebu wae saluna aksarohu. Mau terus berang menit. Gak misale gak berang menit kok kuwabe mulai isa sampai terus. Gang 11. Nek jagungan ning jembatan 3 jam. Lha iku ora mlebu iku ora. Yang bener iku terawih 3 jam, jagungan nih 15 menit. Paham ya? Ya makanya itu dihapus ya nama Wai saluna aksar. Dua aja aku tahu ya nama Kanu yanamu nafi zamanin yasir menalil titik nama. Gak usah nama Wai saluna aksar. Maka itu yang dati ada kasus kita orang yang ngelakoni kan kata-kata Wai saluna aksar. Nah mulai anda ya kuat nama. Kuat mencawang kok sebagai kloso ngopi kayak orang kaya no? Apa? Orang kaya nggak boleh tinggal lewat kudu pamit gak kondang ya temen-temen ngocok di mail gak masuk jadi saya kok preman jalanan no? Yang lewat kudu pamit kudu pamit tuh gak lewat es kondang orang kaya no? Kaya itu jadi khasnya itu urip saya enak EDW, duwe nggon ngegeng, wong liya pamit. Itu memenuhi kriteria kaya. No? Masih ada alpat lewat mereka pamit ya, masih jagungan. Pamit, hebat ini. Hebat. Rasa di terus nawa yusalluna aksar. Lan sholat sopo ngake, wong ngake ini raku, maksudnya aksar. Ngake-ake, lel, no? Aksar itu ngake-ake, lel. Terus terawih-terawih yang khataman Quran. Wonten negara itu, terawai malah sak Quran. Dimulai isa awal khatamnya setengah babat itu sahur emas biru. Oh no no, laupo rebut. Kangkang duban, tangus warga fadoli pangeran nak sirwangi mo. Oh no, jangan tu, jangan tu. Ye, berarti nak tak cuci je kata, nak kudus, nak jujur tu je kata. Sak Quran, pokai baru setengah babat. Jadi mau di waktu sahur setengah jam. Wih, kondang tenang. Wah, repot. No? Ada diajaran repot. Wah, itu ditentang. Itu jenengi ijabu malam ya, Cik. Itu ditentang. Iya, wadole, warga wadole pengirat dirawangi. Ngono, ngajinnya tauhid. Iya, itu ditentang. Wah, gak ditentang dari ajaran repot. Ya, tapi gak usah, loro. Orang iseng lakon, dia protes. Bengo, no, no? Bengo. Jelas itu wa yusalluna aksar. Ini beberapa orang apa wa yusalluna aksar. Sebenarnya nak ngayayis. Ya pokoknya wong apik wis sing yaman yanamuna fi zamanin yasir. Wong apik wis apa sing yanamuna fi zamanin yasir. Turune mok sithik. Kan isih kuat yang nglakoni. Wa yusalluna aksar wis waca. Tadi terang no. Wa yusalluna aksar ora usah diterang no. Maksude turune sithik mergo kabeh kinggu. Salat. Iku ora usah diterang no. Ya namuna fi zamanin ya sirim nalil titik apa? Wa yusalluna aksar wis ora usah diwaca apa? Mari menyinggung banyak pihak apa? Menyinggung ya, mau terawih berapa? 15 menit nah ini jembatan paling akal kang paling khusyuk, paling waras, paling akal berapa menit? Gak yang membuat yang rapati waras yang kedengan, dengan rada waras, rada orang tajam sih ini aksar minas sholat kan? Ini aksar minas sholat, itu atwal wa aksar minas sholat. Tapi ini ketemu bakar halal haram ya berarti tingkat sholat toh. Maka diskusi ilmu afdalu minan nafilah no? Diskusi ilmu afdalu minan nafilah. Termasuk ilmu bakar nasib, wah ya repot nah. Ya ilmu ya takrib itu aneh-aneh. Wa bil asar inda waktu sahur hum utewong akeh astaghfirun iku njaluk sepura sapa ngakeh ya kuluna misale Allahumma ighfir lana Allahumma ighfir lana ane bener teori kula nggih bener teori kula tafsir iku ora mengikat mergo nek tafsir mengikat berarti kalimatul istighfar iku maksus mbek Allahumma ighfir lana padahal sayyidul istighfar piyambak jadi Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika. Maksudnya mau nyontok.
Lalu kalau beberapa kali ngaji tafsir dengan Dino Rebu, mesti tidak namanya Yakuluna misalnya. Nah, misalnya itu penting, gue njogoni nak iku ora hasr. Nak niku mboten apa? Hasr. Kalau beberapa kali tiap ngaji sering, Yakuluna misalnya ngucap, Allah maghfir lana. Ben iki mau dinggo tamsilun apa? Tamsilun li kalimatil istighfar. Ora hasr nak iku kalimat istighfar. Nak kalimatul istighfar itu huiru mahsurah apa? Huiru mahsurah. Kali kangkang yang pantas malah robbana itu dalam nanti sana se dan malaikat itu gak protes ulah jalur sepuro ayo ngaku dolim se paham ya kalau kalau semua paling benar kangkang ya robbana itu dalam nanti sana sehingga malaikat itu gak gendam no kok ngaku beh gusti kalau dolim dari malaikat malaikat usro ayo ngomong neng robbana itu dalam nanti sana karena ucu-ucu ifir lana kan malaikat ngamuk se iya orang aku salah ya langsung jalur apa sepuro. Dan cara kula menjadi istighfar paling mandi kanggo kangkang tetap kudu dimulai Rabbana zalamna anfusana. Wis niku bulan bali ini mau Rabbana zalamna anfusana. Wis iso ya siji ngilangi takabur. Kale ke alim to ustaz to kiai baru kaya nyebut zalamna anfusana kan paling enggak ngilangi takabur karena setiap kowe munajat ngaku kowe iku sing dolim napa ngaku kowe iku sing dadi ora terlintas mendolimkan orang lain. Kaya alirane wong-wong wong liya kabeh salah wong liya kafir wong liya fasik. Ini pah pokok lurus dewe, nama bener. Ini mesti kurang doa Rabbana zalamna. Coba kalau mereka itu sering zalamna anfusana, gak kober, nyala nong dia gak kober. Karena setiap munajat matur nang pangeran zalamna anfusana. Jadi rata lintas mendolimkan orang nama lain. Ini nak doa ini langsung Rabbi Ufir Warham kan ini enak wae. Cara kula, cara kula doa paling top ini Rabbana zalamna. Ini kaitannya kangkang sing dolim. Ya kan jendolim, jadang misalnya kita dikirimi cukup, sinamu cukup, bisa jendolim. Kadang sergap egois. Karena wudhu gak melok notoro angkran. Mesti notokran ya jendolim, ditotor atau tiga wudhu. Bludu terus rata wudhu. Terus mau gopo, boto tato-toto, kede rata wudhu. Terus biya jendolim. Mesti wudhu-wudhu ranoto, nganggutok ranoto. Kan tetep woy, ono salahin apa? Ono salahin. Jadi ini wong urib, mesti ono apa? Salahin. Ya wis, mesti wong ono salahin. Mana ngaku woy, Rabbana. Dalamna anfusana. Ya kalau balani malah ini. Kalau anda sering nak ngaji rebo, maknanya tak tambah ini misalnya. No? Misalnya. Itu mulanya Imam Sinten Abi Bakar Saton, nak ngarang mu'en itu sering komplain. No? Agar nyontok, no, mesti ditambah. Tamsilun. No? Tamsilun. So, tasfirun ditilkal masalah. No? Tasfirun ditilkal masalah. Lalil hasri. Karena takut yang dikatakan mu'en itu sebagai satu-satunya contoh. Pak, misalnya tak apa-apa. Tasfirun. No? Tafsir itu mau gambaran, kadang di komentari tamsilun itu mau contoh. Karena kalau itu dianggap hasr, repot misalnya istighfar wopo. Ya kuluna Allahumma gfir. Kaya-kaya orang, ainul istighfar iku bikauli Allahumma gfir. Padahal kalimatul istighfar huiru mahsurah. Apa? Huiru mahsurah. Sing warid mohon binten. Sing warid misalnya ini Quran Tama Rabbana dalam rambutana. Fahm ya Rabbi fir warham wa antal khairul wafirin. Terus Rabbi Firli wali wali daya liman dakhala baitia mu'mina walil mu'minina al-mu'minat. Maka kepengen kenang wong-wong masa lalu. Rabbana ufirlana wal ikhwanina alladzina sabakuna bil iman. Nah itu kan filosofinya beda-beda. Kanggo santri sing manggon pondoke wong ini kaya kangkang. Itu selain Rabbana dzalana anak ansana kudu wajib donga wal ikhwanina alladzina sabakuna bil iman. Ana pondok ngene misalnya barokai Bandur Salim, ono NU barokai Bahasim. Ono ahli sunnah itu barokai ulama-ulama di sini barokai wali. Semua kan kita tidak bisa berdiri nabo sendiri kan. Nanti ono Sunan Bonang alim yang ngoten nih. Kudia Sunan Bonang rian betul mendet yang baik yang Basari. Yang ngawasi paling lami yang Basari Sunan Bonang. Sunan Bonang itu ben ampel nabo. Tapi ngawasi yang Tuban. Ngawasi yang adi ebay nabo adi ebay dari Basari. Adi ebay Ibrahim Asmoro Kondi. Sunan Bonang kut biaya bayi tidak no, kut biaya bayi tidak no. Akhirnya jadi wali kutub, jadi wali somo ikut biaya tidak no Sunan Bonang. Kode ini paling sempurna banyak. Bonang bin Ampel bin Asmoro Kondi. Agar tuh contohnya kan biar iso berdiri sendiri. Ini ya ini sapa poh toko-toko ngafir no wong nyala nyala no wong. Bisa sing Islam no, itu wong jenis wali somo, itu wong jenis wali somo. Mau sing Joko Kali, mau sing Joko Bonang. Bonang ngerasa di mana nih repot kok kangen sulanan Bonang malah repot. Kok niru Bonange tapi gua bloke ra karuan. Joko Kali, Kali lor Joko Joko napa. Joko
Bahannya ini buat kangkang aja kan pikir kali. Ibu jawab sunan apa? Kali Joko. Nah, ya, nak kali Joko wali, nak Joko kali geng jadi. Nah kan, jadi dongo itu paling gak pengbindo siji dongo robbana dolamna antusana. Kedua dongo ikrar bahwa yang kita dapatkan sekarang itu barokai wali ikhwanina ladzina sabaquna bil iman. Terus nak kepengen sumurna ya Rabbi Firi wali walidaya itu kan penting wali daya sing meseli no. Aku penting sini gal warisan barang tu penting wali warisannya aku penting. Seng meseli sini gali warisan. Dia kira tak kok lah bapak keluar ni gali warisan. Ibu mata le bapakmu. Nak hukum tetap hukum. Kon hormat wong tua. Le wong tamu kok tegur pangeran. Jiwan wong tua orang marisi wong tua opo. Lah kau ya. Maksudnya seni sabung tamu pen pangeran. Ojo kue faham ya. Seni sabung tamu pen pangeran. Ojo kue. Nah itu kan. Berarti kalimatul istighfar huiru munhasiran wa huiru munhasiran. Kalau piyambak, aduh lagi berkali-kali variasi. Jadi lebih, tapi lebih sering dengan kates. Kates, saya ulang lagi kates. Bali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kau piye-piye, kue Islam itu santri ini baru kayak wong wakaf, baru kayak wong amal, baru kayak kiai sedulunya kita. Kiai itu ada yang berdiri tanpa donatur wong suke. Wong suke ada yang berdiri tanpa wong rohan. Semacam-macam lah. Kabeh iku buta wong akeh, oh buta wong akeh. Disebut wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi nek iku ya bagian semono. Paling enggak gen gak egois napa? Buat ini egois. Kita ini ndak berdiri napa sendiri. Juga dong anu maro. Umpama Indonesia iku pengajian dianggap kriminal atau ilegal kita juga repot. Pengajian nyaman ya bareng kayak umaro enggak memutuskan kalau seperti kita ini ilegal napa? Coba kalau kamu di Myanmar. Paham ya? Wening Myanmar kaya wong-wong napa? Rohingya iki di Pulau Soro utawa wening Thailand kaya wong Patani di Pulau Soro kan yo repot. Ibarat kan Indonesia ngajian malah menterine teko, pejabatnya melok. Ya kan kepenak maksudnya yo dongakno. Satu kerajaan juga yo dongakno. Yes, dongakno dongakno urip bo dongakno sehat pokoke didongakno napa? Aja terus. Apa itu? Ndak kelompok kita kelompok mbakmu. Iku yo wong Indonesia. Biro-biro gak ngelarang ngaji, no? Coba kalau kamu jadi orang Rohingya, tu terlantar teng Aceh, teng Arab, teng Budi-Budi, tu cikuyo-kuyo, dengan pemerintah, no? Myanmar, terus yang Patani, cikuyo-kuyo Thailand, ini sambut, negara enggak ada tanggal 8, tanggal-tanggal hari besar, no? Islam, nah, acara pejabat itu jodoh. Boleh benalah dengan ini. Mondok, ngegeng di jembatan, boleh, no? Ngayal nak dia kali Joko, yo leh, iya kurang apa? Nah, nong itu nanti YouTube dari guna pihidir. Nah, ibu kriminal ibu, minggu guna pihidir, pihidir mesti tersinggung wong pada nong wong. Wabil asfar hum yastaghfirun. Ya aku lu nang ucap sopo wong akeh misale Allah maghfir lana. Iya zaman anut kulo misale ya aku lu nak Allah maghfir lana. Nah, misalnya itu penting supaya tidak khasir, nama? Supaya tidak khasir. Itu yang kayak tidak ada yang anggar mu'in ngendikan, sering didawai tamsil, nama? Nah, supaya itu tidak khasir, nama? Supaya itu tidak khasir. Wafi amwali himnan itu tetap yang dalam dunia-dunia ini mengakai hakun, tapi dianggap dia hak. Lisa ini kecil sing jaluk, wal makhrumi, lan sing orang jaluk. Maksudnya sing dialing-alingi. Kena di duwe, iku Allah gawe aturan, iku radhikmu dhewe. Ana hake wong njaluk, ana hake wong sing isin njaluk. Mane lomo iku wajib to. Mane kula lomo iku pasti mboten krana lomo. Nggih pancen cara hukum ngoten. Setiap uang yang kita miliki itu hakikate ana hakul lisaili wal mahram. Kalau hak itu berarti kan ndak milik kita semua, ana ndak milik kita semua. Dari awal Allah ngendikan donya sing mbek duweni iku ana hak milik sa'il, milik mahram, napa? Milik sa'il, milik mahram. Entah jumlahnya berapa, ora penting. Sementing semuanya ada milik kita. Pasti semuanya ada milik kita. Karena ada hakul lisa'il wal mahram. Mahram sopo alladzi rubani wong. La yas'alu kang ora jaluk-jaluk sopo man. Lita'afu fihi krono wikine man. Ya wong sing hakikate butuh tapi ora jaluk. Kangkang suku-suku jaluk kan isin. Ini nara tiga iya kelaparan tenan. Iku kangkang kudu peduli. Kan kula setuju wae kangen pondok nganti sobene semasak masalah. Sing urun yo mangan, sing ora urun yo mangan, sing urune sithik ben tantuk pancen pikirane banter, Pak. Aja kok
Justru sing ngurune dhewe wae mangan akeh karena wah pikirane banter. Wong ana duwe akeh kan enak. Mangan sithik kok jajan iki opo? Lah sing ana duwe. Ben mangan akeh no. Yo iki peraturan nganggo dapur umum yo, pokoke sing duwe sithik ben mangan akeh. Mergo ora kelar wah jajan. Sing duwe akeh yo cuma mangan akeh le blok-blok. Wong kelar jajan kok mangan akeh, jar alasane surono bakil di lembaga no no. Bakil kok jadi nak senggurung bongsor di akhir awak eseger dek ni yogu sesuris kina akhir mangan siti tolong puluhan pun kang kenapa kok siti siti waro iyo murawes go suka mana wake yung udah aturan maksudnya bu yo rapo bos narapo boleh rapo yung bu narong kiran corokulo di tereng akhir buat lagi lari, orang mangan kok orang piring, soro kulo ni piring kata. Lebih nak anak rumah malah papat. Ya, rasa. Tapi kalau semua, semua orang Islami sini, setiap uang yang kita punya, termasuk ilmu, kangkang sing gede, sing iso ngaji, setiap yang dikasihkan Allah ke kita, itu semuanya hakikatnya hakul lisaili wal makhrum. Ada hak milik orang lain. Mana nak haji, nak umrah, sanggup sing kata. Dia kesana iso nyangoni, ngomong sing ke Mekah. Kok di antara aturannya haji meskipun enggak syarat sah, saya ulang lagi tidak syarat sah. Tapi Allah ngendikan di antara aturannya haji bahwa atimul qani awal mu'tar. Jadi kayak haji ojo mok wal yatawafu bil baitil atiq mok tawaf tok terus medhit murah karuan ora di antara aturannya apa wa atimul qani awal mu'tar. Bagian di baleni wa atimul baisal fakir. Kayak guna haji yo ngekek imangan wong. Ane kula umroh ini sanggup kata, yang be Hasan ni sanggup kata, be ini be anak-anak pulau mila ni sanggup kata. Guling-guling anak aturan neneng kak bayiku, ono waati mulfa isal fakir, ono waati mulkoni awal mota. Ruakok tawafen wanges bungak-bungok mudi tirakaruan. Aku yakin masalah besar itu, karena Allah ngatasnya pakai wawu, nampak no, pakai wawu. Nah isbar lakoni sosial wal jat tawafu. Bil baitil atiq sumal yaqdu tafatahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. Jadi Allah cerita urut. Iki lho jongke Ka'bah ya ora melok nyapu. Ka'bah resiku barokahe tukang sapu. Tukang sapu gelem nyapu barokahe kebijakan Arab Saudi ngene iku digaji. Iku tuh mbok dongakno cocok ra cocok mbok dongakno Allahumma ya Allah ihdi MBS. MBS Muhammad bin Salman ya dongakno. Piye-piye sing gaji tukang sapu. Ya kowe ngekeki tukang sapu dongakno kabeh. Kiyene dongakno. Piye-piye sing ngatur sahura? Awakmu dhewe dongakno. Piye-piye potensi mbun rokok itu dongakno. Ojo kok ndonga kanggo awake dhewe tok. Biasa misale kak bar sih apa ge nyapu sih kan mboten. Kero ansek ning kono kan mboten. Rono-rono wis napa resi kare nganggo. Terus tawaf nangis tok gak mikir sosial. Mesti Allah gak berkenan. Ana ana wa atimul baisal fakir. Sekian ayat wa atimul qani'a wal mu'tar. Terus ketika ini pengiran kata lika sakharna halakum. Aturan ini yang saya terapkan. Tasghir itu aturan ini yang harus kamu terapkan. Ini aturanku dari pengiran. Jadi ucok nuan saya buka akeh kiai alim fikih itu. Mungkin kok tua terus dengan multajam, itu mustajab. Serana tempat mustajab itu mesti kaya tori kohan. Kaya fikih buat ngarang ngendikan ngono berlebihan. Kalau kaya fikih gak ngarang ngendikan ngono berlebihan. Ya biasa ya. Dungahe karemu, orahe karemu, sementing bener sih. Urutannya bener sih. Dungahe nomor loro, sementing bener sih. Caranya bener sih. Wa atimul qani'a wal mu'tar wal yatawafu bil baitillati. Kok ya sendiri. Wah, jenenge wong ya di penjaluan itu. Tapi tetap aturan dilakoni sih, no? Dilakoni. Kau mau di semua harta yang kita miliki, ilmu yang kita miliki, kebaikan yang kita miliki, wano hakul bisa ili wal mah. Kalau nak angkang itu ya, guys, nak urut masa sengah. Kau beri pangan kancan. Nah dia mangan sidik. Nah isoh ya tolong puluhan pun bang tegap. Boleh bariku malam temi papat. Neng kamar malah. Ya, ya maksudnya sing suka lah emangan sih umum mekang. Kafe rombiring, gak rombiring, gak senapu. Tapi siapa yang urut makan tu? Aku rombiring, gak rombiringnya urut sidik. Oh, bakal di lembaga no. Kedunya kabeh wae Allah dan Allah maklumat no wa fi amwalihim hakul lisaili wal mahrum. Allah bilang hakun. Berarti mustahike sebab fa'il kan?
ya tentu punya aturan ya ora kok terus fa'il luwih berhak ge mboten pokoke ora kabeh wae ono hakul lisa'ili wal mahrum wa kangkang sing wis ustaz kan njaluk izin rebutan izin mesti kangkang cilik iku nggawa monggo jenengan tung mriki mawon khusus wah ana sing ngono ya apik tenan ya ustaz kan izin rebutan tapi nak mangan cilik cek susu apa rebutan muruah no mesti nek bocah-bocah siapa apa sugoi khusus apa sugoi khusus niki khusus kangge ustaz al mukarram nganggo kaf lho ngono kliru al muharram nganggo kaf napa kaf lene lek aja koyo MC pintu-pintu al muharram muharram yo kalbun hinjiron barek saya anak muharram yo kalbun hinjiron dan kawan-kawan wafil khusus al muharram wah nek desa desa repot kiai sare al muharram muharram yo apa kalbun hinjiron riba iku kabeh muharram lho. Oh nak darah ni guru mai gua cacile cile warai bilka apa al mukarrom no senki mulia no ya sen lumayan no maksud tu eh gua makrum no isen jaluk isen rebutan tapi selesu eh gua yo kutu tiga ya khusus oh kangkang dia apa yo satu satu tiga khusus tu kono piring paling api nampan paling api pakanan yo paling api ikroman dil asatid no bacara ini mas saya orang gelem tuwek mas saya betul saya malah tertinggung orang mana betul saya itu saya malah hasil kula senang pengiran senang sangat jadi orang ada ibadah mahdoh kecuali Allah menyelipkan atau memberi aturan ada ibadah sosial termasuk tawaf ada wa'at imul ba'isal fakir wa'at imul qani'a wal mu'ata jadi ini orang ada sudah lalu mumpung pintu itu, nanti muntah saya menjelal hidungnya. Jelok pintunya Ka'bah ini. Ka'bah orang tertarik, orang semuanya itu orang tertarik. Egois semua. Tentu kita jelok Ka'bah yang mulia anak Ka'bah. Jadi Allah orang-orang mengesampingkan hakul mu'minin apa? Ini wafi amwalihim hakul lisa'ili wal mahmud. Allah dirupani wong lai selalu kang orang jaluk-jaluk sopo lagi, li ta'afufi krono mikine lagi. Wong iku masalah sosial. Saiki Allah nuntut hae. Nuntut hae nak kabeh sing ning alam raya iku dadi ayat bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Terus Allah nuntut wa fil ardi ayatul lil mukminin. Iki nunjukno Allah iku zat sing luar biasa. Kadang hae wis dikalahno, hae wis dikalahno. Bakal hak sosial sik niku hakul lisaili wal mahrum. Saiki Allah ngendikan, "Cung tapi kowe urip ning bumi kabeh sing mbok roh iku dadi ayatku napa kabeh sing mbok roh iku dadi ayatku jenenge wa fil ardi ayatul lil mukminin wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi misale minal jibal biro-biro gunung wal bihar biro-biro segara wal asyar biro-biro pepohonan wa timar biro-biro buah wan nabat biro-biro tanduran wa hirihal lan liyane kabeh ayat ini termasuk kodok sing didelok kangkang ning jembatan nyamuk sing diceblak-ceblek kabeh iku ayat kabeh niku ayat termasuk kangkang dhewe iku ya ayate pangeran yo dadi nek cah gede-gede ora cah cilik-cilik bal-balan iku ya ayate pangeran paham nggih sing cilik-cilik ora papak papo iku ya ayate pangeran gedhe-gedhe nyesali nasib iku ya ayate pangeran kabeh ning bumi ayate pangeran tapi nek gedhe kangkang berarti gedhe ayate pangeran terus pokoke ngono ae ben kabeh mulya napa kabeh ayatun adalah tentang sebera-bera petunjuk ala kudratillah yang atasnya kuasaannya Allah subhanahu wa ta'ala wa wahdaniyati lan wahdaniya Allah lil mukinin gede wong sing yakin maksudnya ngerti kan sosialem yang urib mindset pikiran kita juga urib kabeh iku sing buat jelok ning dunia iku ayatun min ayatillah jadi kerong dunia iku ayam di santri pinter ya ayam santri rontok bulat kitiske ayam kabeh ayatnya pangeran ya sitoso, kena sitoso. Nah yang jelas itu kaya kabeh ayat pengiran titik wis wa fil ardi ayatul lil mukminin. Itu kowe dhewe wa fi anfusikum kowe iku ayat pengiran. Wong ora di dhuwit kok ngayal dadi mubalek kondang. Mondok ora tregep ngayal dadi mantu kiai. Warisan ra duwe ngayal bojone ayu iku ya ayat pengiran apa? Wa fi anfusikum nafi wa fi anfusikum. Ana awakmu yo regani piye-piye kowe ayat pengiran. Ya, dadi awakmu lho regani. Iku ya ayat-e pengiran.
Selain nak ngregani dhewe sing ngregani sapa? Dadi kaya rego-rego dhewe kaya tarif-tarif dhewe. Paham ya? Dadi pangeran untuk suwayange mbek kawulane. Kan kuwatir pangeran ngene, segoro ayat kabeh ayat kok awakmu dhewe ra dibakas. Dirgani mbek pangeran wa fi anfusikum napa? Wa fi anfusikum. Lan utawi iku ing dalam awak dhewe sira kabeh ya ayat ten misale napa didamel atof wa fi anfusikum ayatun eden napa? Ayatun. Imam Suyuti gawe i'rab luwih gampang. Dengaran dene kok gak ruwet. Ini kan gampang kan. Kan wa fil ardi ayatun. Kok terus wa fi anfusikum ya ayatun napa? Mana dia ni urun ayatun ayatun apa? Apa ya? Apa? Aku seneng nak Eropa gampang ya seneng. Kan dia ni ngendikan ya. Wafil ardi ayatun kan dia ni nerkep kober mukota mubtada. Terus usuk-usuk ono wafi anfusikum. Kok ono mubtada? Tiga eno ayatun ayatun apa? Tiga eno ayatun ayatun apa? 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 Aku seneng. Beraroh lali memang syuti. Siroh ya aku. Orang pinter koroh. Mana kalau nak mau jatuh tapi orang pinter itu sakit kita bel. Rusak kabel. No? Tapi ora apa-apa, penting murid-murid ilmu napa. Wa fi anfusikum lan iku tetep ing dalam diri sira kabeh ayatun uta ayat eden lan mana. Lan iki conto menapa iku dewe Imam Suyuti. Ajane kuwi iso ge conto dhewe. Paham nggih kere tapi dhewe khayal, paham nggih. Ora sregep di bareng mantu kiai. Pahpoh ning masjid, nggo tongkat, iso nyindir tangga. Kaya apa wis walhasil enak lah dadi kiai. Pidato, dikai mic, cek cukup Saiful Fadilah, cek Al Mukarramah. Saya mulai disangoni, mondo ra sregep kok bayangno teko ditolak Al-Badru. Alena. Terus wong nyucup kabeh, engko wafil khusus Saiful Fadilah Al-Musibah Al-Muharram. Ayo wafil khusus Saiful Fadilah Al-Musibah napa Al-Muharram. Tu MC-MC desa iku wis tuwenan ngono ya ora ngerasa salah no. Khusus yo khusus oleh muni wafil khusus khusus iku piye? Kafsat. Kula sing mung ngalem ora ana maknane. Kafsat wafil khusus Al Muharram no. Al Muharram sak ro kula ge kalbur. Repot kan MC ini. Saya mau kangkang lah MC ku Al Mukarram bil kaf no. Ya kaf dulure sak cara Jawa. Kok Kang Hamid ya dadi Kang Kamis. Sore repot wong Jawa. Alhamdulillah dadi Al Kamis. Repot. Jadi ora kena disalah jeneng Kamis. Kaf nak ning Jawa dulur. Ditakor rubi makrojima. Cara Arab kak BKW rata koro makro jero jowo parek. Iya kan? Ono temuni Kang Hamid. Asmane sinten? Hamid Nora. Jangan apa? Kamid apa? Kang Kamid. Padahal Kamidun Kamadun ane mati. Kamadun itu susah sing mari mati. Ku Kamadun. Emang delok ning kampus. Kaf mim dal manane apa? Kematian no. Ya, senak wae no. Wong ora paham no, sah wae no. Wis ora ngono pengajian wong MC-MC. Wafil khusus Al Muharram. Kiai ini kadang ya terus aja ini tentang pengalaman ya tenang aja. Orang kiai nyaron tersinggung tenang. Iya, gak ngerti pun. Malah kiai ini singgung. Enggak ruan yang besok dipaksa benar berarti kiai ini rahatam ngaji. Enggak ruan yang besok dipaksa. Mestinya kiai ini berpikir, mau impotensi di Muharram no itu. Jadi aku tu legowo ya, cuman kangkang nak pidato ning desa, wis siap-siap ae di Muharramno. Apa? Di Muharramno. Ya aku tu siap monggo akhire ngono tenan no. Wabil khusus Al Muharram. Ya wa fi anfusikum ya ayatun aidun, ape-ape. Maksudnya wa fi anfusikum ya ayatun aidun. Min mabda'i khaliqikum misale dimulai saking awal penciptaan kowe sira kabeh ila muntahahu maring katoke khaliqikum. Wong trimo mani sperma kok terus dadi wong. Dadi wong ganteng papoh mlete dadi sik mok mimma imahin napa mimma imahin dari air sing hina yaiku air sperma. Wa amalan mikir perkara fitarfi holikum ing dalem susunan penciptaan sira kabeh nang aja sing boro-boro barang sing gawone. Lah wong lahire sangka daging, sangka darah kok dadi kuku, kuku yo padhet. Nah, jadi kuku diketok ora lara terus. Dadi ketok ya tumbuh meneh. Iku sing numbuhna sapa? Kabeh ku pengen. Kabeh ku ndase padha sitok kruwi teng kruwel, sitok lurus, sitok wabang, sitok pilokan. Iku wis kabeh fitarti bi khalqikum minal ajae. Wis kabeh kersane pangeran. Mane kangkang nak kukulen ra usah susah. Iku ya ayate pangeran. Paham ya? Wis kabeh ku pangeran.
wis wa fi anfusikum afala tusirun. Ana to ora nangen sira kabeh. Ora ningali. Dalika mengkono-mengkono kabeh batas tadiluna. Mongko gawe dalil sira kabeh. Nembuk istadalla yastadillu. Batas tadiluna mongko gawe dalil sira kabeh bihi kelawan dalik. Dalik e mazukira sangka kabeh kowe gawe dalil ala sonihi ing atase sing gawe dalil. Kuku iso dawa ya ora kowe sing gawe. Pamrih kowe iso urip ngene iki ya ora kowe sing gawe. Kowe iso mripatem delok ya ora kowe sing gawe. Kabeh iku kowe iku mustakhor no. Diatur. Kabeh iku mudabar diatur. Kowe karek delok, karek mencium, karek mangan, kabeh iku didesain Allah Subhanahu wa taala. Akhire kowe eling Allah al-mudabbir napa? Allah al-mudabbir wa ana al-mudabbir no. Wa ana al-mudabbir. Allah al-musakhir wa ana al musakhor. Akhirnya ra sombong. Mergo kabeh ku fillah wa billah wa illallah. Kabeh ku kersane Allah. Akhirnya namun kemuji alhamdulillah, alhamdulillah. Iku wis waras. Mergo batas tadilu nabi ala sonihi wa kudrati. Lan kekuasaan Allah. Wa fi sama lan iku tetep ing dalam langit rizqukum utawi rizki sira kabeh. Langit iku nyimpan rizkimu. Misalnya ilmatoru mergo ning langit ku ana udan al-musababu kang den sebabno anhu anil mator wa annabatu biro-biro tanaman. Alladzi kang wa kang tiladi rizqun minangka rizqi. Jadi nah dari Imam Suyuti wa fi samai seperti langit itu ada rizqi kamu karena di langit ada hujan. Baru kae hujan kemudian ada tanaman, ada buah-buahan. Ya cara pikiran Imam Suyuti seperti wa fi sama rizqukum. Karena apa? Di sama ada mendung, paham ya? Ada hujan. Nah, baru kae hujan itu al-musabab anhu annabat alladzi huwa rizqun. Wa malan perkara tu aduna kan den janjeni sira kabeh menal maaf saking gon bali. Maaf manan gon bali. Ku aba ya ubun apa auban. Menal maaf saking gon bali wa sahab lan ganjaran wal ikob lan siksa. Jadi semua ancaman yang kita diancam panggonane yo ning langit, semua janjine Allah sementara ini kabeh ge panggonane teng langit. Maktubun tegese den tulis apa dari kamu kono kabeh bersama ing dalam langit. Jadi data-datamu kabeh saiki wis disalin ning langit. Allah sing mutusno ning neraka utawa swarga jelas datamu iku ning langit. Gak iso mbok hapus. Dadi hapus penak, kok ngerti kowe tulisan ahli nar mbok fusek kok genti ahli jannah. Falarok bis sama iwal ardi innahu la hakum mislama annakum tantikun. Falarok bis sama mongko demi pangerane langit wal ardi lan bumi. Inna usak temne kelakuan e inna matu adun. Inna usak temne matu adun. Apa yang sehingga dijanjani ulah hakun itu yang dihine nyoto. Nyoto mislama halis wajani perkara anakku mengerti sirakabe. Kutantiku nang ucap sirakabe. Kue nak ngomong, kan yakin ini ngomonganmu. Ya ini di bahasa Arab. Kaya latah ya. Ngaku zaukul arobi. Apa zaukul arob. Kue nak ngomong ja'a zidun. Kan kue yakin ini ngomonganmu. Apa? Mergo kowe mancen ngomonganmu nak wong liya ngomong kan lamat-lamat iku mau suarane A ta B, suarane Z ta U, mergo lamat-lamat. Tapi nak kowe dhewe sing ngomong maca pasrah lah, pas suaramu elek lah. Kowe yakin annama kharaja min famik huwa sautuk no? Annama kharaja min famik fa huwa sautuk. Jadi sapa sing mbok lafadz no mesti keyakin nek iku suaramu. Iku omonganmu. Nah janjine Allah senyata itu, iku Allah gawe zauk Arab mislama annakum tantiku. Jadi wong Arab ku nak sesuatu nyata iku ngomong ngene. Hadza haqqun mislama qulta. Maksudnya mislama qulta ora kok wakee ma qulta mboten apa? Mislama tantik maksudnya apa? Mislama tantik. Ya, kullama nataqta fi syai'in fa anta yaqinun bi anna hadza ma qulta. Jadi sing kowe ngomong apa, kowe yakin iku omonganmu. Paham ya? Lha iku dinggo lisanul arabi sebuti fa rabbis sama wal ard innahu la haqqum mislama annakum tantikum. Mana ini buat tentang masalah nati jana ini kan ini. Kue ngomong apa nyaur utang. Sebelirah nyaur. Berarti omong kamu kan bodoh nih. Kan gak nyata no. Ya orang ngono maksudnya Allah orang ngono. Kue ngomong apa nyaur. Kue yakin lah itu omonganmu no lho. Orang penting. Bukti ini ke nyaur tau orang orang penting. Tapi ini konteksnya ada itu no. Ya saya ulang lagi. Kangkang kan biasa bodoh nih. Wis, profesi yang biasa bodoh nih. Orang aku diutang sesuk tak sahur. Kayaknya kan gak mesti nyaur. Nah gak nyaur jenenge bodoh ini. No? Tapi tetap gue yakin. Nah omongan itu omongan. Bro. Lah bakatan temuriki ngotain iku. Mislama annakum tantikun. Semua kebenaran itu senyata apa yang kalian katakan. Dan gue yakin nah itu omonganmu. Itu orang Arab nak mulia apa? Mislama annakum tantikun.
Jadi aku lulakal hak misla ani antik. Iku pokoknya ngono iku cara Jawa. Mula riyen sinau niki gelami karena Daud Jawa pentau karep sampai beberapa kitab memahami ayat mislama annakum tantiku. Birofi mislu kan rafa'e fat mislu sifatun dadi sifat wa matima majidatun majidah. Wa bi fathil lam lan misale kan fathail lam misla lam sing tengene misla napa? Murakkabatun mboten lam teng putih-putih, lam sing tengene napa? Misla niku. Mboten lam sing teng lahakun tapi lam sing napa? Misla. Murakkabatun jerke ma'amat pertane mana? Ma'ama setane ma. Lah al makna te maknane ngene. Al makna te maknane ngene. Mislanutikum sepadane pengucapan sira kabeh fi haqqiyatihi ing dalam nyatane nutikum. E ma'lumiyatihi tegese maklumate nutikum indakum ana ing sanding sira kabeh. Daru rota sudhi kelawan dadi kepastiane metune makan tikun to nutikum angkum sange sira kabeh. Ya bener kula to wae. Dadi ngaten kowe ngomong misale teng Zahid. Zahid, sesuk utangku tak bayar. Kan sesuk ora mesti bayar. Lah ora ngono iku maksude Allah ora tentang iku. Nek diomongno omonganmu mesti bener keliru, omongane wong sering bodho ni kan. Tapi dekne yakin nek janjine iku omongane dekne lho. Omongane mbok sesuk nglakoni mbok ora pokoke dia ngomong itu ya omongannya dia no. Lah iku sing dimaksud darurata sudurihi angkum. Artine anatek anta wal matko sautuka fa anta ala yakini anadzalika nutku kang no gambar paham ya sing ngomong ya kowe kalimat sing mbok lontarno ya kalimat temulane ke yakin nek iku omong enem berarti ngene iku ibaratun anil hak no ibaratun anil hak lah hake janjine Allah iku koyo hake kowe ngomong lan kowe yakin kowe omong enem paham ya ora kok yakin omong enem kok bener to ora mboten bakas niku pangeran no mboten bakas niku bakas napa daru rota sudurihi angkum ora bakas iku yuwafikul wake amla paham ya mboten bakas yuwafikul wake amla iki bakasane piye keyakin nek iku omong kanem tapi ini jauh karo pirang Jawa ora iso ngrasakno Jawa inilah kula akhire paham ge karena ge mau sering maos akhire dauke mun dau Quran ya taibu ufawarob bisamai wal ardi innahu lahakum mislama annakum tantikun. Udawi Imam Suyuti, mislanutkikum bihaqiyati. Nah, padahal nak mantuk kan iso wae ora hak kan. Kayak umbodoh ini kan mantuknya buatan hak kan. Terus dibalain ini Imam Suyuti. Ma'lumiyatihi indakum. Darurata sudurihi angkum. Jadi buatan bakas iwafikul wake amla. Paham ya? Buatan bakas iwafikul wake amla. Omongannya sesuai fakta orang buatan bakas niku. Tapi nak kowe ngomong iku yakin iku omong ah nem. Saleh ngamuk, Kang. Aku sediakno nyamuk. Bareng wong ora nyediani kok. Jenengan ora ngomong, aku mau wis ngomong, kan kowe yakin aku wis ngomong no. Wis wae walase iki iki bakas kowe yakin nak ngomong kok asautu sautu. Ayo baleni asautu sautu. Wal qa'il huwa anta napa? Wal qa'il huwa anta. Ya wis suduru dzalikal qaul minka iku ala yaqin napa? Suduru dalikal kauli minka iku ala yakinin. Lagi diibaratno ala hakin. Lah janjine Allah iku mislama annakum tantiku. Jenis nerangno paut ini bulan balai ini. Wah nerangno paut-paut ini. Lah yang ngaji tafsir. Nahku yurung melaku, iklala melaku, fekera melaku. Terus ngaji tafsir. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sama nanti delok, sama moco kitab Said Muhammad Itkon. Sarate mufasir. Nahune ngelotok. Fekir ngelotok. Ilmu alate ngelotok. Bala gue ngelotok. Manteke ngelotok. Lah gue kelotokan kabeh. Langsung menculat ngaji. Nah, saya ini ngangilan kaya ini. Akhirnya nerang tau. Ini ibu budi, no. Ini bapak budi. Ya, iya. Gelem-gelem, no. Kenapa? Ya, gelem-gelem, tapi iya, no. Ya piye? Mulane teng sarah iku Imam Suyuti ngendikan bulet ngoten wis ngendikan detail sarah iki paling. Fa kama annahu la syakka lakum fi annakum tantikun yang bagi lakum alla tasyukku fi haqiqati. Mergo kuwatire Imam Suyuti mbek Imam Suyuti kuwatire maksude hak iku kan omongane wong ora mesti hak kan. Koy ape nyaur ora mesti nyaur. Ape sekolah ora mesti sekolah. Ape salat ora mesti salat. Kok Kangkang saleh saya berjanji tidak akan kodok. Mesti bodoh nih kan? Orang kok mungkin bodoh? Mesti bodoh. Paling soleh berang dino, kumat menaik soleh berang dino.
Mane ra perlu takzir, demen laku, demen kaku ati no. Tapi janjiku kan kowe yakin lah omong-omonganmu dhewe no. Saya berjanji tidak akan kodok. Kowe yakin kan nek omonganmu. Ya maksudnya kok tok bakatan temen iki niku tok. Mboten masalah hal yuwafiqu qauluka al-haq amla. Paham ya? Iku jenenge apa mislama annakum tantiku. Jadi janjine Allah nyata, senyata Anda yakin kalau yang Anda lafadzkan itu lafadz Anda. Anda yakin yang kamu katakan adalah perkataan Anda. Paham ya? Iku jenenge apa darurata suduri ankum. Napa darurata suduri. Kula nate diskusi terjemahan ini kalian profesor ini kalian ini beberapa kali kalian Pak Kures memang jauh ngeten ini suwi. Ini suwi rasanya ini. Misalnya beliau-beliau paham. Bayang no maham no Indonesia. Sing rasa Jawa, rasa Indonesia. Ini kan yuk repot no. Mulanya tiang-tiang sing nulis tafsir tak juga no tenan. Sake yuk kangilan. Ya karena memang no. Apa ya? Mungkin beliau-beliau paham ini maham no kan. Pemenang hanya lewat tulisan no. Kecok kasus tulang ngeten ini, bisa meragak no paut kan, boleh ini. No. Cara no bor, tak kaya bor, tak gambar. Kenapa? No. Ngasih paut, no. Sama jelas, ini syurutul mufassir, no. Terus malian bil arabiyah, malian itu kaya sekali, no. Kaya mahiron bin nahwi wa sorfi wa kawaitil ilal. Jadi ada walisanul arab. Jadi menguasani diwan suara. Nahumu alfiyawai mau cocok, nantuman. Cetok, kadang yo paham, kadang yo orang nak paham yo. Macam kalau muna langsung ujat paham lah. Bareng nak wes aziz jawa sana, kina jadu opo, nawa. Wes mulai bulat, nawa. Lidah fualun wes meraroh, lidah wopo. Ibu lidah itu, lepo. Lidah i kerja makna penyakit. Fualun utawi makdar jasi ne anut fualun, yo. Sudah aku ngeluh berarti sudah un. Salah aku watok berarti sualun. Ibu sini lidah fualun, nawa. Wali sauten kadang fual nganggo wazan suara nak apa bengok berarti master nuak apa lha kok nak ngrukono kangkang ing dalem wis koyo paham puen ana suarane yo ana tertib kapan apa balik tak undang tak kon ngrukono lho pinter gak santri siga kok nadane kok nadane wong paham lu ora ngger wong iso ngono nadane kok nadane wong dan iki ben maca Quran sing apik. Dadi Jibril ngrungokno. Wakofe kok bener, not-note kok bener paham ta iki. Napa? Paham. Akhire ra ditek sergus dianggep paham. Enak cocok war-war-war jelas gak paham ta iku. Cara mbakmu nak nyontono ngeten. Wala yasum baqulu humina ala wa yasru nama yudum mesti cap pintu. Ora kok mungkin pintu, mesti cap pintu. Ora kok mungkin pintu ta mesti cap pintu. Kemaknane ngeten fala yahzun mongko aja nyusano ka ing sira apa kauluhum pengucape kufar waqaf no Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh komentar mereka mereka ngomentari kamu lasta mursalan apa lasta mursalan to ngomentari kamu innaka majnun innaka sahir no Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh komentar mereka iku mingqalihim innaka sahir innaka kahin innaka majnun. Kena apa kaya ra perlu susah Muhammad mergo aku pangeran inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Lah nek mbok waca langsung berarti kesane inna na'lamu ma qaulul qaule kufar napa? Ma qaulul qaule kufar. Berarti ngene, Muhammad kamu jangan dibikin susah oleh omongane wong kafir. Ya iku sing ngomong inna na'lamu. Iku kacau kabeh no. Mulane teng mriku teng Quran kula, Quran yang sak donya disukani mem, mem itu wakaf lazim, no? Nane kutu fala yahzunka qauluhum wakaf. Kenapa orang oleh susah? Inna na'lamu ma yusiruna. Oh, dari sebenarnya nanti akhirat dites malaikat Jibril. Ayo, krok yasin. Fala yahzunka qauluhum wakaf. Sesuai kukar kukur suwi. Terus inna na'lamu. Mesti Jibril lo udah pinter ya. Enak bocok. Fala yahzunka qauluhum wakaf. Suwaduh. Nah, itu kan mengenai dari Imam Ibnu Jazari ini kan bahwa ba'da tajwidi kalil hurufi la budda min ma'rifatil wukufi. Setelah makhraj Anda benar, Anda harus belajar nama wakaf. Karena wakaf itu yang memastikan mana miliknya siapa, mana miliknya siapa. Karena baru kayak nama tiket mau diwakaf nama. Jadi fala ya zungka kauluhum. Ini juga ada wakaf. Mereka apa?
Kauluhum e kaulul kufar innaka lasta mursala. Misalnya innaka majnun innaka sahir. Terus Allah tasalla li nabiyhi tasalla li nabiyhi tasliyah. Tasliyah kan nglibur no. Salla yusalli tasliyatan. Mulane qala Allahu taala tasliyatan li nabiyhi. Biasane tafsir-tafsir apa? Qala taala tasliyatan li nabiyhi. Kemudian Allah ngendikan itu sebagai penghibur napa nglibur nabine. Terus apa? Inna na'la. Iku ngaji tafsir, iku kudu ngene iku. Maksude malian bin nahwi wal iqlal wasorfi wal balaghah. Terus malian bi diwadil arab. Dadi wapal sihir-sihir arab sing terkait. Ora sihir salma majnun mboten wal wasul sa'ira. Terus lagi ngaji tafsir. Nah, ora kiai ini kudu paut, no? Bergaya napa mulang. Wis ngene iki dadine. Yo cung yo, ada iki kena ada, lan iki kena ada. Berhubung dah beda yo, dalika. Nah orang ini ruwet tenan. Kulangan sering ketemu fasir-fasir Jakarta lah, kata Pak Kures kan profesor tafsir, kata Mas Mas Ki kan doktor tafsir. Kemudian ini wonten kejopur. Kalau sering zaman Bangun Sugeng sering diskusi tafsir. Kulon, ini kan ya. Ya angel tenan. Angel nen rang nawang sing ora bakat. Tapi senine kiai dicoba ngene iku nek mau coba ora usah dadi kiai. Ngene iku yo ganjaran apa? Ya kan ya repot to zaman. Mutu-mutu kok lahakum kok misama anakum tanti iku. Nah, problemnya kan omongane manusa sering goro kan. Nak hak itu dibanding omongane wong padahal omongane wong sering goro. Makanya kita harus aja ora masalah omongane iku materine iku goro ta ora ora tentang iku. Kowe nak ngomong, kowe yakin iku suaramu. Paham nggih? Kan kowe gak asem suara-suaramu dhewe. Paham nggih? Berarti kowe ala yakini anna sauta sautun napa? Wa anal qail anta. Paham nggih? Kowe yakin nek iku suaramu sing ngomong yo kowe. Lah berarti ngene ku hak no? Iku sapa nggih conto innahu la hakum mislama annakum tantiku. Iku terus nang tiyuti oleh nafsire bolak-balik. Al makna mislanut kikum fi hakiyati. Jadi saya mesti maklumiyatihi indakum. Mergo darurata sudurihi angkum. Godene kuatir nak hakiki urusan yukhaliful waqi am yuwafiqul waqi. Paham ya? Akhirnya dibaleni nang darurata sudurihi angkum. Kowe nak ngomong ku yakin iku suaramu. Mergo li annal qail anta wa sautu sautuka. Jadi fa anta ala yakini ma annakum tantikun. Gampang kok ya? Gampang, kita terang. Jajal sinau dewe, umiye maksudnya. Otak-otak. Modelnya penganyetangannya kayak santri, nak sinau rabang, terus ditutup, terus rokokan. Ah, betah-betah tenan. Ini aku rajin aja, orang pondon diwe, sebagai ijma, no? Kangelan itu ditutup, terus rokokan. Takut kancane, cocokan, siapa nih? Aku juga iso. Oh ya, benak. Modelnya aku benak. Nah, aku ya cah soleh. Mereka agama yuri dua, bikumul yusra. Usra itu juga si kiai, no? Juga syekhun fattah, no? Di syarat yang ngaji, lu sisi sergap, kamu lu di syekhin fattah. Aku di situ, syekhun fattah, kira sergap, lu masalah. Dan itu bener, saya itu bener. Gue ini kira sergap, syaratnya mau lu tak. Kira sergap, ma'a syekhin fattah. Fattah itu bisa buka kunci. Lafat yang bulet-bulet itu diurai kiai ini. Ya ini mampu. Pauta ini gitu masalahnya. Masalah kan pauta. Rasa tersinggung malah enak tuh pauta ditusuk. Kan bisa cilih. Rasa tersinggung malah enak tuh. Nah darah ini pauta rawat. Kenapa? Dia itu susah. Yang ada di maksud itu yang ngeber. Al-makna mislanut kikum fi hakiyatihi. Maklumiyatihi angkendak. Kan tetap beliau khawatir. Nah ini urusan. Kalamuka yuwafiqul haqqo am yukholiful wake. Terus dibalikin ini. Darurata sudurihi angkum. Apa? Darurata sudurihi angkum. Jadi ketika Anda ngomong, gue yakin as-sautu sautu. Apa? As-sautu sautu. Wanatik huwa anta. Apa? Wanatik huwa anta. Saya ngomong ya kuwi. Berarti anta ala yakinin anna dalika kauluk. Nah yakin itu jenengin. Janji ini Allah itu senyata apa yang keluar dari mulutmu.
Ternyata piye nyata nek kowe yakin nek iku tenan, kowe sing ngomong. Ora kok omonganmu iku yu wafiqul haqqo am yu ora bakas ngono. Eling-eling napa? Pokoke ora bakas ngono napa? Ora bakas. Bakas annasauta sautuk wa natik anta. Terus kowe ala yakini anna dalika sauta saudara angka. Iku apa jeneng ndoro rota sujurihi angku. Pun nggih ben bingung nemen-nemen pun terus nana.